Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil In hadan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana utawi perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Alladzi tegese perkara khawaftana. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita bihi kelawan ma, ora ana iku illa khuluqul awwalin, kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian kiroah illa khalqul awwalin ay ikhtilaquhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kadzbuhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafir semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ay ma hadza. Tegese ora ana apa iki alladzi perkara nahnu kang utawi kita 'alaihi ngatasé ladzi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ats iku maujud, ora ana ketangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong-wong dhisik tabiatuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa ma nahnu lan ora ana te kita bimu'adzabina kelawan wong sing bakal disiksa. Fakadzabu. Mongko nggorohno sapa kaum kaum Ad hu ing nabi bil adzab kelawan anane siksa. Fa ahlakna mongko ngrusak ingsun hum ing kaum Ad fid dunya ing dalem dunya birrihi kelawan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami sedanten maknane. Kadzabat gorohno sapa Samudu kaum Samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Idz qala lahum akhuhum Shalihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna. Niki dawuh Nabi Soleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih? Atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara hahuna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina hale ngrasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunin pira-pira mata air wa zuru'in lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Thal'uha kang utawi napa pelepahe utawi kuncupe nakhl iku hadimun iku alus, latifun tegese alus layyinun tur nggih sami maknane alus. Wa tanhituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung, mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah. Tapi kena SD omah farihin hale wong sing sombong kabeh, batirina tegese angkuh kabeh, fi qiraatin farihin. Hadzikina tegese pinter kabeh, maksudnya nak gawe ku apik kabeh. Fattaqu mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa ati'u lan atau sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi kelawan ma. Wala tuti'u lan aja nurut sira kabeh amral musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yufsiduna kang rusak sapa ladzina fil ardi ing dalem bumi. Maknane ngrusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan ora nglakoni perbaikan sapa ngakeh bi taatillah lan nglakoni taat ning Allah. Qalu padha jawab sapa kaum Samud innama anta mestine te sira minal musahharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladzina katsiran wong akeh. Hatta ghalaba sehingga ngalahno sapa Nabi Soleh ala aqlihi mengatasi akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku illa basyarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fa'ti bi ayatin. Mongko nekakno sira bi ayatin kelawan ayat in kunta lamun ana sira subhanahu. Iku minas shodiqina sing sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi Saleh hadhihi naqatun, hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqah syirbun uti bagian ngombe, nasibun tegese bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh syirbu yaumin utawi jatah ngombe maklumin kang wis ditentono. Wala tamassuha lan aja nyekel sira ha ing naqah bisuin kelawan elek fa yakhudakum mongko ngalap kang sira kabeh apa adzabun siksa adzabu yaumin apa siksane dina adzimin kang gedhe. Maknane adzimin gedhe iku mergo bi idzamil adzabi sebab gedene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing naqah. Aqaruha tegese nyembelih ing naqah sapa ba'dhum sebagiane kaum Samud biridhohum kelawan persetujuane kaum Samud. فأصبحوا mongko dadi sapa kaum Samud نادمين hale getun kabeh على عقرها ing atase nyembelih naqah. فأخذهم العذاب mongko ngalap ing kaum Samud apa العذاب siksa الموعود kang den janjekno apa به azab. فهلكوا to فهلكوا mongko padha rusak sapa kaum Samud. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Terus niki kula terangno, kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku derek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah, mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Kura Soleh. Napa Kura napa? Soleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Soleh, قرية Soleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin saat ini teng Yordan. Nah, Nabi Hud saat ini keyakinan tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malah wonten universitas nopo? Ahqaf. Niku sing disebut Quran إذ أنذر قومه بالأحقاف. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Soleh wonten قرية Soleh teng kawasan Medina. Mbok niki rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno Pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Ini rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine Pangeran atau sunnahe Pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy niku ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyin kampung Sodom sing diwalik mergi ngelakoni napa, maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyin namanya Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir أولم يروا أولم يسيروا أفلم napa يسيروا. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungono tenan. Sebab niku ulama niku pancen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Wis pokoke kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni أولم يسيروا أفلم napa يسيروا. Niki rungokno tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiyang-tiyang roh tenan. Kathah nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi barokah tiyang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kathah sing terungkap. Lah, mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani Kusoy. Kusoy tukang luyur adoh. Ya, tukang keluyuran. واسمه مجمع. سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. Diarani Kusoy mergo seneng napa, keluyuran. Lah, wong zuhud iku wong soleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nanti kita kei kesempatan keluyuran, paham ya? Mau nanti duit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi ojo katut, tok Kalimantan, paham ya? Soalnya keluyuran ngono ae, ora usah katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi أولم يسيروا iku penting. أفلم يسيروا nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Batuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiannya yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, ya pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan iku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten, termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis كنيسة Bakhira, ana sing maca Bukhaira, كنيسة napa? Bakhira. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib, Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, قيل 12 tahun. Terus pokoknya ulama dhisik ku senengane قيل, angger gak قيل iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur, ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah, dihitung mundur meneh, dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget, ora trimo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalig wis ora mikir, wis badhe muludan, ora tau mikir. Nah, kula jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab Barzanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. وقيل tanggal sakmene, وقيل tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal 12. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Lah, rumangsamu ning Barzanji apa ana kepastian tanggal 12? Kan ya وقيل وقيل sampai nggih mboten. وقيل tanggal 9, وقيل tanggal 12, وقيل tanggal 8, macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal liga. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi 60. Kita melok-melok darani 63. Padha ora roh. Nak kula roh. Wah, aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire Mulud berarti melok tahun kelahiran, berarti Suro, Sapar, Mulud. Pantes lah dielokno tahun pertama, mergo Mulud berarti melok awal. Lah, saiki kapundhute ya Mulud. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro, Sapar, Mulud. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan, melok melok suwi kan, 12 kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundhute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah, anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kena mau 60. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Lho ndak, saiki misalnya saat ini kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Lho, mikir ya, Mas. Oh, aku seru, anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mbek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong soleh. Mulane kula kadang mangkel, aku wajib hormat mergo wong soleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam, Mas? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mau cara mbok kandhani hitungnya 4 mesti deh. Mergo ngitungnya dia mesti 9, 10, 11 ora. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki sero. Mau pertama muni 4 ini. Wah, aku sero kelakuane. Ayo kudu tobat gitu. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur. Setahun. Berarti menculot setahun. Nah, mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau 60. Paham sih? Kowe nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone, kamu ngaji, Gus Baha, suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11, 12. Aku nih gak usah izin, tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong itu kudu ngerti. Ngerti ilmu falak. Bibi ilmu falak diterangno Quran هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku, sing nerangno falak iku Quran. الشمس والقمر بحسبان. Srengenge ya dadi tahun Samsiyah, Komar dadi tahun Komariah, wong الشمس والقمر بحسبان. Lan kula niku nangis tenan. Sitok ruyah, pokoke hadise Nabi ruyah, sitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roh. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi mbek Allah iku piye kan? Lah memang samu Kanjeng Nabi ya sapa, Allah iku sapa? Nah, iku kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Ganti. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune Pangeran yo ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng Diba', teng Barzanji niku diterangno وقيل وقيل. Perkarane ana sekian kemu. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal sijine beda-beda, ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dino, iso selisih 3 dino. Lah ngono kok ora roh. Akhirnya yang mau mikir, iya Pak Bae, lah iya kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama, dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kila akeh. Lah mulane ciri utama ulama ku roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan. فيما لم يوجد فيه نص صريح, dalam hal sing gak ono nas sharih. Kalau gak ada nas sharih, kemungkinan itu banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya, Kanjeng Nabi moro Madinah itu tanggal berapa? Saiki dadi telus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 ya? 507 pinten. Ngono terus kapundhute iku melok tahun pinten? Hijrah iku pinten? 610 pinten nggih? Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir to, Mas, nggih? 610-an nggih? Napa bisa ya 610 bisa apa? Bisa ya gak dos. Bisa ya 610. Berarti nak bisa 610 nggih, hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta, Mas? Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Untuk kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rohibu Bakhira. Rohibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku, nak srengenge kok kulon pohonnya melok kok kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, أفي عينيه حمرة niku sing didelok. استظهارا للعلامة الخفية sing tengene Barzanji niku. Bareng didelok فقال نعم. فحق لديه ما ظنه. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok, ini ki sinten, niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anak jenengan. Lalu takok malih. Niki sinten? Ya niki anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anaknya jenengan? Sampai tiga kali. Abu Thalib menjawab, niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap kecuali sitok, kecelakaan anak sinten Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gentena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapaknya kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponaan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus Rohibul Bukhair di saran ponakanmu gawa mulih. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga terjebak gosip di Mekah Madinah, Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah, tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi, Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. لا يسبقوننا tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi akhir. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, Hiroklu, tenggene Ariha, Ilya, tenggene saat ini dari Israel, Ariha, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya wong soleh-soleh iku ra pati ngluyur. Ning omah wae terus tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan akeh terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa, iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham ya wis iku wis. Qur'ane kok أولم يسيروا أفلم يسيروا. Kula kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben فينظروا, nak gak يسيروا ya ora iso فينظروا. Mloka mlaku ben ono nadzure, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i ku mau mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak ceritani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula pun cerita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin اتقوا فراسة المؤمن فإنها تنظر بعين الله. Ngaji kitab firasat wis alim, mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku keriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne, wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga dahar. Bahkan putrane, anak putrane tiang niku diusir, ya kan mboten enten hotel. Nak, aja manggon kamar kene, ambil ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng rangsel apa dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab PP dibakar, dia pamit mulih. Jebule apa? Kon bayar. Kon bayar semua, makan 3 hari dihitung, dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir? Kok mbok bayar mu sakmono? Regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji, wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ra iso diobong. Ra sido. Jebule kitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha iku dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwetune pol dekne tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku, saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Lan kula nu jadi cita-cita cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kula alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng Sarang, kula nggih nate teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladini rawuh teng Sidogiri, lah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi, kita ngaji itu subuh ya kalau طلعت الشمس entek. Duhur kalau زالت الشمس dimulai lah orang kutub, ora ana طلعت الشمس, ora ana غربت. Said Muhammad tuh pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu, umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah iku ora anak sak rubuh, anak pas. Madepe ning ndi aja? Mbok arani kulon wetan kan ra iso, wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nah, sing ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya, tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing yaum rashdil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, mesti, tapi setahun mesti ping pindho. Mei sama Juli kaliannya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa, matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya, 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep roh antarane khotul istiwa khatulistiwa, kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul, kita ora terpelajar. Pokoknya nak secara falak iku padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ya ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku iso dihitung. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung, hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah iku panas pol, nah mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhirnya ulama gawe iki musim syita, musim shaif, musim kharif, musim robi, terjadi empat napa? Iku baru kayak wong ngluyur. Jadi riyen iku ora ana falak, tapi baru kayak wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunia iku napa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Ya, disebut summiya bi Qushayyin litaqasihi fi biladi Qudha'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus do roh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas syita'i was-shaif. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa? Lunga. Barokah lunga iku ana syita, ana shaif. Jadi lunga iku ya apik, tapi ya mulai, paham nggih? Ora usah gawe penampungan, iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih? Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham Mus ya, nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham nggih. Terus nak wis lunga iku mulai kudu nggo rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus nggo dhuwit akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit, iku sekunane iku. Aja kok teko terus dhuwite entek. Lah, iku perkara. Jadi Pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar, tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki wis entek. Rumangsane Quran ku tradisional. Pancen mbok gawe jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bai'. Riba mbek bai' niku ya tetep untung bai'. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta, diutang Mustafa. Tiap satu bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, terus macam-macam, pailit macam-macam. Nah, sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahaddus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bai', tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik ini 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bai' secara halan, tak nggo kulak wedus, misalnya wedus poel itu tak nggo kulak 2 juta, tak dol 200, 2,5 juta atau wis 2,2 juta lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta, 2 kali 10, 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar kewan, sanggup bae bathi pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak wulan peng 4, 40 juta kan? Lah iya, barokah bai' wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta. Nah, nganggo bai' halan iso bathi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae, wis ora usah munafik, biasa wae. Iku kenake jek 40, kebodhon buat 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon-kebodhon, mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta, dikembangkan lewat bai' yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12, 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini?" "Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau bathi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta, bathi mau 50.000. Saking kepinginnya napa? Cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih?" "Kowe roh sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500." Pokoknya sing penting cash, dekne mau resiko duit digawa wong. Biasanya taqabbalallahu minna. Dadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir, mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh, aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya bai' iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustafa ora tau mikir. Pokoknya terus darani, wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet, terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi, lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nang mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lah iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bai' iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Zaman ngancam ae, pokoke riba dosa gede. Ya pancen dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bar iku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir, innamal bai'u mislu riba. Wong bai' iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek bathi selisih. Bai' kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek bathi selisih. Mulane wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu. Bedane apa bai' mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akeh kefoto cek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus ya angel kefoto ngamen go maksiat ae. Paham sih kalau maksud? Ya riba itu dosa gede, tapi Gede-gedene dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal, biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon, sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya roh nak sego iku enak, dhuwit penting, ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nak ana geni ya ora mbok pangan, wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah, ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus, dagang sering dibodoni. Lho, nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena, wis utange riba wonge mlayu wae, piye jajal? Wis 1 juta mbok utangno, janji dikei bunga, jebule wonge. Lah, nek soal potensi dibodoni padha, ning riba ya potensi, ning bai' ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoknya dagang paling barokah sing halan, sing napa? Cash. Lha, iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya, misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel, tiap wedhus kowe mek bathi 200, itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi bathi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nak 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah, tapi nak tiap 2 juta bathi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nak 100 kan berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 ya? 100 juta. Cek akeh ya. Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta, 200.000 kali 50. Iku berapa, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. 60. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ning lapangan, kula niku peneliti, roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau 60 ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isik pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong, wong halan. Lho, kan ra sumelang barang digawa orang bayar, wong semua transaksi cash. Oh, gagah kan, mulai ra ngarat diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping 12. Telu ping 12 piro? 36 kan? Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau bathi pinten, Bu? 12 juta nggih. Ya langit mbek bumi kan, 360 kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab, mergo nak bai' luwih prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah, zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya? Tak omongi balana jenengan putus asa njuk mati, sing urip sing ngalalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya? Jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bai', iso mbuktekno nek bai' luwih prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al haqqu mesti wa zahaqal batil. Mulane ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari ra iso mikir. Ruwet mari. Kan kula ora pati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nak ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen nak sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagongan, inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum. Nabi mbok jagongan suwe-suwe ku ya lara atine, tapi apa ngomong isin. Lah, aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Wah, repot. Artinya Nabi sopan kan pancen Nabi, wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane dawuh Imam Saroni, aku nak tamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling Pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu hadzayan, hadzayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo? Ono wong di pom loro. Pangestune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadzayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di Menek takoki, kula niku utang kula Gus 100 juta, kepen saged nyaur dongan. Lho, ngaku diutang 2 juta bisa nyaur mbok ora. Kiai udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul, inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasyiru wala musta'nisina li hadits. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama, ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho, Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya, yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bai' itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi, tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bai' ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak lagi sadar. Lho, kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon iku barang digawa wong. Semelang kan? Apa meneh wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level, walah malah. Ono kanan kiri, woin macam-macam, serba ora karuan. Serba ora karuan. Aku baru pengalaman, Kang, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh, kadang piye. Ya kula paling jawaban, nah jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula Yes. Mohon sama saya yakin nak bener Pangeran wa ahallallahul bai'a. Lho, umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bai', senengane riba. Akhirnya riba luwih unggul timbang bai'. Akhirnya riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi napa? Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan bai' cash, ana cash ana tambahan bai' cash. Oh, menang. Wes pokoke cash itu menang. Paham ya, dilatih. Nggih, dilatih. Ya kok sithik, paling gak kita ngerti qul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, ainul yakin nak bai' iku luwih prospek tinimbang napa? Riba. Paham ya, terus kula suwun pokoke ngaji ku bil ilmi ya. Sing khusuk ya ben tetep khusuk, wajib mbok hormati, tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa. Semeneng ae, ora usah fatwa, ruwet. Mari napa? Ruwet. Jadi barokah ngluyur iku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Nah, mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut summiya bi Qusayyin litaqasi fi biladi Qudaatal Qosiyah. Diarani Qosiyah niku maknane Qosiyah niku adoh. Diarani Mbah Qusay mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani Hadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal, pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong ngluyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kayak ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Mulane Allah ku seneng mbek tiang-tiang loro. Mulane ana ulama sing dadi wali mau krana ngluyure tok disebut سياحين. التائبون العابدون الحامدون السائحون. Di antara wong apik iku cirine napa? السائحون, sing tukang ngluyur. Lah, kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat, cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus, nyuwun sewu, katut babon. Lah, bedane wali kan dinekah, ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip, macam mbah-mbah India. Senengane delok film India, jenenge ya padha. Kumar, Takur, Pije, semuanya jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kalau nanti takleti ulama Mekah, "Pak Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak." Terus tak kandani, Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. "Wah, berarti sana tem aku do India." Malah ning Indonesia aku rapati fanatik aurat mergo silsilah itu. Kena delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi wong ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usule ora oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah, kok ono? Ya ono haram ngono tok wis, ora usah mbok jero-jero. Jadi baru kayak wong ngluyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do ngluyur teng Tuban, kados Abahe Sunan Ampel, Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do ngluyur tok Boyolali, tok Sragen, tok Tingkir, akhirnya ono Islam ning Yogya, ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud, do tengok-tengok, mau wiridan tok, tutup Islam. Ayo, saiki Islam ana ning Amerika, ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane rasa gething biasa. Oh, kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut, Mbah, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah, ulama milih sing husnudzon, wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham gak? Wis ngono tok. Paham gak, sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh wis ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, terus ngringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin jan. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa? Wah, mesti ning New York lah tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah, gawe toko ora iso. Lho, nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya, teng Afrika Putih Selatan. Oh, kuat tiyang nggih baru kayak tiang-tiang kuwi. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong ngluyur, tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong ngluyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku التائبون العابدون الحامدون السائحون. سائحون maknane tukang siahah, siahah iku kluyuran. Tapi mulai, ya jenenge kluyuran iku napa? Mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ana ditakdir ra mulai, kados Wali Songo kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai ora barokah, lha iku perkara. Jadi kudu ro, ya termasuk alamat wong apik iku سياحة في الأرض. Ya napa? سياحة في الأرض. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya baru kayak keluyuran. Ibrahim itu yang Palestina. Diutus Allah moro Mekah. Ya tindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku ربوة في الأرض. Pokoknya ono tebing, ono gunung, terus cekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani بواد غير ذي زرع، واد maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nak Ka'bah iku ana Zam-zam, mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale, ana Zam-zam, mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut إني أسكنت من ذريتي بواد. واد maknane napa? Jurang. Lah, titenane sepundi, Gusti? Pokoke kan ning kono ana ربوة الماء. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuke banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng ربوة الماء. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya rada keluyuran digoleki. Terus gara-gara ana banyu, terus ana manuk kathah, terus suku Jurhum ngerti nek iku ana banyu, terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lane zurriyae Nabi Ismail sangka mertua napa? Tiang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbah-mbahe seneng kluyur, akhirnya do kluyuran. Kluyuran tok Ariha Iliya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius, ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tenggene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak rai Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Sakit kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah, terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari, iki baru kayak piyambak itu yang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Takokane Hiraqlu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing يزعم mengklaim bahwa dia itu nabi? نعم. Iya. كيف نسبه فيكم? Bagaimana nasabnya di kamu? هو منا ذو شرف. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya ضعفاؤنا, orang-orang bawahan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau ora? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi di tau bodoni tetap kadang kumat, paham nggih? Perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Hiroklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mbek kowe menang di. Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. الحرب بيننا سجال، سجال itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiroklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang duafa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Duafa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari رجل يطلب ملك أبيه. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan, terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engko ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi Pangeran. Lho, misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, Madek man kentel lah dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan. Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana لإعلاء كلمة. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri, ya ana ulama sing dipendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak angen alasane ulama itu ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kualah terus sambat muni متى نصر الله, terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal jeneng ulama, bu bener bu ora, pokoke pinter ngono ae pokoke ngomongke. Ya iya toh, misalnya mulai pertama Jibril ngawal, "Ayo Mat, tak baturi, gak usah wedi." Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel, ancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, wis nganti حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى napa? نصر الله, iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi wis kentekan khilaf terus donga. Akhirnya Allah turun ngutus napa? Malaikat بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم napa? من فورهم. هذا يمددكم ربكم بخمسة napa? آلاف من الملائكة napa? مسومين. Nah, niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen ya nakalan, misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 30 3000 ya. Salah-salah ku piro, Mas? 3000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono iku Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi ثم تكون لهم العاقبة, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan itu paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku so tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya iku ya nabi niat so, ya napa so kekuatan. Nabi ngutus pokoknya kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khazraj, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoknya Bani Khuza'ah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nambah Abbas. Masya Allah. غلب ملك ابن أخي. Saiki kerajaan ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja memandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin coro Jawa wae cangkemmu sing apik. إن هذه النبوة, iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuah, iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora, iku pancen adate santri nambah kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mulane kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Lo sering kecelakaan bagi Jawa Timur, Gus kok jarang salaman, kesel, lah piye? Mari diwolak-walik nang Jawa Timur, mriki rada lumayan. Ya pancen beda daerah ki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah. Nah, adat teng mriku ngono wis ngono, urusan-urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener Hiraql akhirnya Muhammad menang. Saiki jen menang tenan terus lagi iman. Dadi dekne ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dekne iku paham mulai Nabi dadi nabi, niku wawancara mbek napa Heraklius, Hiraql. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang, untung dekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Hiraklu iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Nasrani, rajane iku sunat. Mergo Hiraklu raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngono iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa? الذين آتيناهم الكتاب. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo baru kayak keluyuran, baru kayak silang informasi, baru kayak silang cek mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi jadi Nabi mujma alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi menuso selawase menuso di perhitungan. Nah, sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi, aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan udah dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasud. Kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji, wah, kok darani santri Gus Baha gengsi, akhirnya mau ngaji. Padahal aku dene ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene iku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman. Mau hasadam min indi anfusihim. Jadi orang mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian gak iman mergo hasadam min indi anfusihim. Berarti paham ya, terus kabeh nabi ini ku ono keluyurane. Tapi kalau suwun jenengan keluyuran sing tertib. Misalnya ya moro Mekah Medina, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawuhe Nabi, lunga sing penting la tusyaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong ku wani dedel duwel, wis adol-adol sapi lah. Tusyaddu adol-adol lah nak demi tiga masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor telu Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol hen adol-adol, tapi aja omah lho nggih, maksudnya ora omah maksudnya. Jadi la tusyaddur rihal, wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi tiga nopo? Masjid. Dan tiga itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya tiga itu nopo? Ya nopo, Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mulane kula suwun lah, misalnya sakniki haji angel, nek sampean duwe dhuwit nggih umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoknya aja sing murahan nggih, sing ya sing di atas 17 juta lah. Nah, sing 14 itu tuke Jakarta tok lah desir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mulai terus Bandung. Jadi semacam-macam. Umroh lemus dan Nabi persona di umat kue. Lho, jebule ana cah iki to. Jadi paham ya, terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mbon kula terusno nggih. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Qala lahum akhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh al-dzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh ma ing perkara khalaqa kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh, e akbalina tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ora seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng iku normal. Nek seneng ora usah kecewa gitu, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume, kok aneh kena ambek wong lanang sahabat, ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaumun kaum aduna kang luwih batas. Yung luwih batas mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya Lutu Lut. An ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atase kita latakunan yektine bakal ana sira minal mukhrajina setengah sing diusir min baldatina saking negara kita. Lot, nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir ya. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Qala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Qala Lutun inni sak temene ingsun li amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah sing wong sing ora seneng, gedeng banget. Ai mubghidina tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono terus Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan kuwi ya jelas. Wah, aku gedeng kowe. Lah rumah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud muni elek. Iku anggere diarani elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek nek diarani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe orang wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat temen-temen, paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok aku nabi-nabi. Nah, kula mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis keben kula sampean aja anut kula. Nabi kan anut sapa ora anut. Rabbi do pangeran ingsun. Naji kula aturi nyelamet panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya'maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing ma min azabi. Jadi Nabi Lut donga, Gusti, kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten diselametno. Semulane wong aja bayangno ideal. Nabi Lut ku nabi, donga keluargane selamat kabeh, kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mulane nek donga pangeran iki wis donga tawaduk, Gusti, anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal anakem kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal? Wis ora usah GR, pokoke Gusti, anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok, Gusti, pun niku kawula wis ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Fanajjainahu mongko nyelamet ingsun hu ing Nabi Lut wa ahlahu lan keluarga Nabi Lut ajmain, tapi ana illa ajuzan fil ghabirin kecuali bojone. Ini masyhur ya, nak Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak. Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lah, nak paman Pakdhe kan rapati. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Lah iku parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati baina jambaik. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misalnya ana wong wedok mbok jak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhirnya gelem apa apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poinnya berlipat-lipat. Sing mari kebodhon tomaam ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poinnya itu berlipat-lipat, akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem tak percayam. Tomak maksudnya akalmu rodok janggal, ora pati kenal kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wes akhirnya namanya ngendikane Kanjeng Nabi, musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambaik. Mulane Nabi nak ndonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati a'mal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula, kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengen dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. "Aku ora seneng wong iku, kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene." Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bar iku ora anake gedeng bisa, ndak ora nakal koyo bapake. Wes, tok ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, "A'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal." Nak sing paling populer gini ku, "Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina." Mulane kula suwun, pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kula nggih maca nggih namung pisan tok. Tak ijazahi, pokoke donga iku maca pisan nek nek iso bolak-balik. Engko nek kepengin maca nek terus keling, "Gusti, kula nate maca niku yakin, kula yakin jenengan tesih eling." Mulane mboten perlu kula napa baleni. Wis tak warai, tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho, kula nate pidato teng Jepara ngoten, kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, "Gus Baha kok jarang donga." "Kula niku jarang donga iku ora koyo sampeyan. Aku yang bar donga iku jek eling. Nak Pangeran iku jek eling. Dadi ora perlu tak elingno meneh." Lho tenan, kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu donga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf, badhe donga ora sida. "Gusti, lho jenengan tesih eling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya ora sida." Gara-gara kula nu kakean maca Hikam, pancen kula mbek kitab Hikam nu setengah hafal. Mazhab Hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihil ighfal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali kok, amen mbok elingno wae. Iku mazhab Hikam, teman aja anut lho. Pokoke kula nu cerita. Lah, kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali, ketika kula tawaf nu jarang donga. Anggere donga, "Lho Gusti, jenengan atas emut." Balik meneh wis ngono terus akhirnya tawaf. Kesannya kan sombong. Lo kadang diprotes, "Bapak kok nggak pernah doa?" Udah kemarin, ya muni udah kemarin. Lah iya, kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalan masalah. Bang, ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah iku tak warai pisan-pisan lah. Pokoke saiki donga, "Na'udzubillah min syururi anfusina min sayyiati." Lah, nek sesuk apa ngeling-eling kok wis rodok lali, jek eling. "Gusti, kula pun nate kok pas ngaji Gus Baha ndonga niku. Kula yakin jenengan tesih eling." Wis ngono tok. Iku jare Hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mulane jare Hikam aku iku jarang ndonga. Anggere ape donga eling, nek Allah iku jek eling, terus ra sida ndonga. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Lah, sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampean ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Wis ngono tok. Lah, nek donga sing apalane gampang wae, sing ora usah meres otak ya "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati". Timbang ngapal apa, "Naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah." Terus "Asyhadu alla ilaha illallah wa anna rasulullah", terus sampai itu suwe-suwe "Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah", bar saiki "wa kulla dhalalatin". Arwas malah makan korban. Mergo akhir wong dituduh napa? Bid'ah. Jadi eling-eling ya, Nabi Nuh duwe masalah bojo. Eh, Lot anak, Nuh ku anak ya. Lot bojo, Nabi Ibrahim abah, Nabi Muhammad paman. Anak kowe diri sendiri. Ya itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, "Kita tidak punya masalah." Oh, Nabi itu masalah, kok GR, "Kita tidak punya apa?" Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghabirin ing dalem sing wis kliwat-kliwat, ail baqina sing kliwat kabeh, ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing napa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dados Nabi Lot akhirnya garwane nderek napa disiksa kabeh, keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Wis waca ngeten iki pokoke harus. Ane kula suwun, piye-piye jenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dienteni tobaté asal urung kelerep kelerep. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yugharghir. Jadi pun alhamdulillah niku pokoke penak pun pokoke. Berarti keluarga nakal betul urung mati berarti jangan kesempatan tobat. Kok urung mati. Delalah ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis delalah wong ape mati, wong takut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalkin la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebenarnya akhirnya neraka suwi kan yo pancen tau dosa suwi. Kira usah melok, paham ya. Janjiane ade mengke kepanggih teng swarga atau balik mengke kepanggih napa swarga. Mbok ketemu mbok ora, pokoke sementara terus. Wa amtorna summa damarna, mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak, ahlakna untuk sing rusak ingsun hum ing kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan ten mriki hijaratan, tegese udan watu sing min jumlatil ihlak, kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa'a mongko elek banget apa matarul mundzarin, apa udane wong kang dikai peringatan, mataruhum te udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot, apa udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan, dadi ra iso napa? Ora iso ngelak wong musawwamatan di napa ana napa catatan. Jadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata, terus dikunci, terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen, watu teng Nabi Lut wis musawwamatan, wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran sapa, ana datane umur sekian. Enggak detail musawwamah napa? Lah, ini kok ana watu sing kesel barang. Abu Righol, ana sing maca Abu Rughol, niku tiyang pasukane Abraha. Nggih, pasukane napa? Watune ana tulisane Abu Rughol. Jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawwamatan. Nggih napa dikai napa? Dikai napa tenger. Bareng pasukan Abraha niku sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Tairon napa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Rughal wis kadung mlebu Ka'bah, kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Jadi Ababil si tugas iku kesel dhewe, perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas bebas watu napa siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun, wis bar, dhek ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram, terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulyane wis bar tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ana. Wis ana napa? Ya ana lah gampangane. Mulane ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ya wa amtorna alaihim matara. Hijaratan tegese napa watu min jumlatil ihlak. Fasa amat inna fi dzalika la ayah ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim kata.